Ayo ki, munggo ni karo. Tamu. Kartalan Tang turu ya kowe. Heh? Wong kempringet. Wong kempringet. Enggak mikir males aku jane. Udan koyo ngono. Jane mang pihak koyo YouTube sing ilang iki. Iya. Rong dino iki rong gawe. Ya cepat sing do mono wingi. Ya cepat. Lek sing ngapi api. Lek sing ngapi api. Aku salah iki lho carane kan. Salah iki.
Yo, net. Ceker. Wah, jangan malih. Kok pirawo? Wah, jual.